Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-mufassiru rahimahullah ta'ala nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Surat Ali Imran ayat 104. Wal takum minkum ummatu yad'una ila khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Wal takun lan becik ana iku minkum setengah saking sira kabeh. Sapa ummatun sak kelompok, sak golongan yad'una kang ngajak-ngajak sapa umat ilal khairi maring keapian. Al-Islami tegese Islam. Wa ya'muruna lan merintah sapa umat bil ma'ruf kelawan bagus. Wa yanhauna lan nyegah sapa umat 'anil mungkari sanging perkara mungkar. Pada waktu perang, kejadian sahabat niku melok kabeh perang. Akhire Kanjeng Nabi mboten enten kancane tenggene Madinah. Pada waktu itu Kanjeng Nabi mboten mengikuti perang, hanya utusan saja yang perang. Akhirnya temurun ayat niki, becik ono sing gak melok perang, ono setitik sebagian minkum niku sebagian. Wa ulaika ta'unal amiruna nahuna humul muflihun. Wa ulaika utai mengkono umat adauna kang ngajak kebagusan al-amiruna kang merintah bagus, annahuna kang nyegah perkara mungkar, iku humul muflihuna, yaiku pira-pira wong kang merkoleh kabejan kabeh. Al-faizuna tegese kang merkoleh bejo, tegese kang bejo-bejo. Wa min utawi minkum iku litab'idi krana faedah tab'id nyebagean. Li annama krana sak temene perkara dukira kan den tutur apa ma farad iku fardhu kifayah. La yalzamu kullal ummati, la yalzamu ora wajib apa madukir kullal ummati ing sekabehe umat, wala yaliqulan ora patut apa madukir bikuli ahadin kelawan saben-saben wong suwiji-wiji. Contone kal jahili kaya wong bodho. Wong bodho kan boten pantes lek dikengken amar ma'ruf nahi mungkar, niku layali ku boten pantes. Wa qila lan didhawuhaken zaidatun utawi min iku zaidah. Aili takunu umatan tegese supaya ana. Aili takunu tegese supaya ana sapa sira kabeh iku umat. Wala takunu kalladzina tafarraqu, wala takunu lan aja ana sapa sira kabeh iku kalladzina kaya wong akeh tafarraqu kang pisah-pisah sapa alladzina antinihim saking agamane alladzina. Wa khatalahu lan persulayaan sapa alladzina fihi ing dalem din mim ba'di majaa saking sakwise yen tumeka ing alladzina apa albayyinatu pira-pira perkara kang pertelo. Wa hum utawi alladzina tafarraqu iku al yahudu wong Yahudi wan nasara lan wong Nasrani. Setelah al-bayyinat datang, Al-Qur'an datang, mereka malah cerai-berai, tidak percaya pada Al-Qur'an. Wa ulaika lahum adzabun azim. Wa ulaika utawi mengkono alladzina tafarraqu iku lahum iku keduwe alladzina utawa ulaik adzabun utawi siksa azimun kang gedhe.
Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Yauma tabyaddu ing dalem dinane. Teng mriki mengirakan ai uzkur. Nutura sapa sira Muhammad yauma tabyaddu ing dalem dinane dadi padang utawa mencorong apa wujuhun pira-pira wajah. Watas waddu lan dadi peteng apa wujuhun pira-pira wajah. Kapan niku ayyaumal kiamati tegese ing dalem dina kiamat. Siapa mereka itu? Ana sing wajah-wajahe padang, ana sing wajah-wajahe peteng. Fa ammal ladzina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum. Fa ammal ladzina mungko ana pun utahe wong akeh iswaddat kang dadi ireng. Apa wujuhum pira-pira wajahe alladzina. Bahum utawi alladzina swaddat iku al kafiruna pira-pira kafir. Fayul qauna finnari. Mongko ditumibaken sapa kafirun finnari ing dalam neraka. Wa yuqalu lan den ucapaken lau maring kafirun taubikhan krana meleh-melehno. Ngisin-ngisin. Akafartum apa takufur sapa sira kabeh ba'da imanikum ing dalem sakwise iman sira kabeh yauma akhdhil mitsaqi ing dalem dinane ngalap janji ngalap perjanjian tenggene Nabi Musa mau beriman pada Nabi Musa, iman pada kitab Taurat, tapi akhirnya kufur meneh. Fadzuku mongko ngincipono sapa sira kabeh al azab ing siksa bima kuntum takfurun. Bima kuntum kelawan oleh ana sapa sira kabeh utawa sebab niki. Sebab oleh ana sapa sira kabeh iku takfuruna padha kufur kabeh. Wa ammal ladzina yaddat wujuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Wa ammal ladzina anapun utawi wong akeh bibayaddat kang dadi padang utawa dadi putih apa wujuhum pira-pira wajahe alladzina. Siapakah wajah-wajahnya yang bersinar nanti di hari kiamat? Wahum utawi alladzina iku al mu'minuna. Mu'minuna tulisane ngoten nggih. Iku al mu'minuna, pira-pira wong mukmin. Sebabnya dari khobar harusnya memakai wawun nun. Khobare wa amma iku fa fi rahmatillahi mongko ing dalem rahmati Allah ai jannati tegese swargane Allah. Hum utawi alladzina fiha ing dalem rahmatillah iku khaliduna padha langgeng kabeh. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq wa mallahu yuridu zulmal lil alamin. Iki surat Ali Imran ayat 108. Tilka ay hadhil ayatu. Tilka utai mengkono-mengkono ayat. Ay hadhil ayatu tegese ikilah pira-pira ayat kang tinutur. Iku ayatullah pira-pira ayati Allah. Natslu macawaken sapa ingsun ha ing ayat alaika ing atase sira ya Muhammad wa Muhammad bil haqqi kelawan hak kelawan nyoto kelawan bener wa mallahu lan ora ana utawi Allah iku yuridu ngersakaken sapa Allah zulman ing nganiaya lil alamina maring wong alam kabeh. Ngani ngoyo napa maksude bi ayyahuza kelawan yen to ngalap utawa nyiksa natrapi sapa Allah hum ing alamin bi ghairi
jarmin kelawan tanpa dosa. Wa illahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ila Allahi turja'ul umur. Walillahi lan maring Allah, walillahi lan iku kagungane Allah, ma utai perkara fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit, wa malan perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi, milkan wa khalqan wa abidan. Milkan kelawan dadi milik, wa khalqan lan dadi makhluk, wa abidan lan dadi kawula. Wa ilallahi lan maring Gusti Allah turja'u den balekaken. Tasiru tegese dadi apa al umuru pira-pira perkara. Kuntum khaira ummatin atas mriki mugi-mugi manfaat dumateng kita sedaya, dumateng anak cucu kita kabeh. Amin ya rabbal alamin.